saking ketapang punika sedaya. Kawula Kyai Sabda Sebade ngaturaken sandiwati Indro Budi Wijaya ingkang kawula rakit dhateng acara Bedayan Sekar Sari. Dari tokoh masyarakat perangkat desa ugi panitia ingkang sampun ngrawakaken kula sak kanca saking keluarga Indro Budi Wijaya. Dalu menika Budi Wijaya ngrawakaken bintang tamu spesial dari Surabaya inggih menika Mami Okta. Alah, gitu. Kau gak ngerti sebabnya aku berasa rono. Pedot. Pedot matamu. Pedot mangkane. Kagak basani pedotnya apa kate nambah noponyo. Kon belayu. Piye sih? Sampean kate nambah aku lha kok sampean sing ketularan. Aku sing kecekel Pak Pur. Aku belayu rono sebabe. Apa? Kamera-kamera gandeng ya. Iki lho, kok yo masih wong gak. Aku mau ndotot di foto. Endokku kayak tak ngobrol. Sampean seneng masih gira-gira. Sopo ngomong takon apa? Sopo ngomong samanen, Bu? Secek eblas, cek kurang ajare aku samanen. Wong lanang nek tak lungguhi nek gak atos aja nyelang yo. Apa iki? Lho aku lungguhi pape goblok. Sampai ambek aku mbok minggir. Kapan paling teh wong lanang telu papat aku sak sedina 6. Kenapa aku begengge? Aku sembarangan. Kau le. Sampean Pak Oleh wis ditutup Surabaya. sampean kok wedok kudu sekali kok dirumahnya Pak. Ya kan anak kurang ajar. Ngerti ya kok nek kon anak Arab tak pateni kok. Sampean lahir. Kula lahir mari niki. Perkarane kula niku mendem oleh tanggapan diperkosa wong keuangan dadi niki. Wis salah ta? Aku wes sampean. Dijawab sareng-sareng nggih. Wah gak kompak sing ngomong. Memane orang ngomong, "Nggih, barokah gedhe menitu rezeki." Sami nggih. Ben selamat pemimpin desane. Ben selamat wargane. Masyarakat dan Sugeng Taluran. Assalamualaikum. Bolak-balik. Mami kok tak wong ayu lancar kuning suarane
masalah iki lho kegedhe puteran ta. Aduh, aku sing apa? Nek susune wong wedokku. Iki apa? Gombel. Aduh, Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ojo ati rasa-rasa. Omahe teku penggaweane mesti rasa-rasa. Ambek tonggo biasa inyo. Mantep. Iku jaluk tirak. Ngaturaken sekedar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kula dongakno sing rawuh ten mriki sami sehat sedaya nggih. Ketane kaya ana perbangange setir. Padha seger waras nggih. Kula yakin, kula percaya sing rawuh ten mriki mboten enten sing numpakno ambulan. Bener napa mboten? Delon sing tuwa-tuwa ya teko. Lho wong ngarep dhewe. Warna mundur tak takoni lapo. Apa Mbak? Asam urat kambuh. gimana sampean? Sesarengan artis saking Budi Wijaya, ayo nduk diceluk adik-adikmu nang. Niki kula mrekes sinten pokoke dalu niki pesine kuat sanget. Monggo on artis. Pertama ada ning artis ning Prabu ning Nyantika dan juga ning Sugeng dalu bapak-bapak kangen. Sugeng rawo sing duwe bayang koprak nang guri. tanggapan nikah iki ning sini. Oh kangen. Duh, Apanya kangen? Mula bayang koprak lumas akeh pikine Mas Yoko tinggal glepak Mas Ardi aku akeh gantine aja gulane lukisan iris lan foto ada di sini. mula jambelane wong sikira manis delanono lho anak bojone kira-kira mula gelali penasen mas aku tiang larang mari anu jadi nyebut aku tak belok papi mau mami okta iki ditinggal rapi sampai duwe anak ireng-ireng sing ngarang-ngarang lu ngerti ini penuh seneng aku gak larang mula sing penting lu mbok imajine Sampai kuwi iya lali ya nggih